matamu lele. Luat lu. Goblok iki kok. Tegang. Ora ono tak goleki nek omah mbok ora ono. Ora aja pira. Jam 09.00 lho, jam 09.00 ndak ngopi. Iya. Iki tak goleki ame tak jak ngopi karo tak nggo biasa ora iku lho satu ngene iku. Masang terus ra tau tok ngono kok. Lah ngono sah yo. Yo sah. Ayo gas. Mendingan ini turunin pun. Iya. Coba tak kok ya. Yo gas ngono. Kalian yang lucu, apa kayak tidak kok. Clear. Wow, bang buông tủ rồi. Ini mah. Ini lagi ayo. Tina lagi. Lapor. Bapak apa ya? Kenapa? Cái địa phương nghe tại sao không đổi này? Apa nomor? Iya. Lah ya di kawan-kawan tuh apa Wah, saya iya, mulai penang. Với tổ này cũng vậy. Tại sao langsung tembus? Aku tuh ya. Nek kowe wani. Aku tuh ya. Sate go nek kowe wani. Nek iya wani ra kowe. Iya. Pemilih. Aku iku ono. Nggon yo untuk mistis. Ora. Kalau tidak aku kayaknya paling piro lah. Langsung kok ya. Mistisnya apa? 15 menit tekan. Itu berupa apa kok iso ngono? Itu penyemedi. Tapi kudune ke sajen. Apa? Sudah kok ya. Engko aku golek tegan Kan tok. karo jajan-jajan ora masalah. Jajan pasar apa jajan sing nang? Iya, sembarang doyan. Itu market sih. Biasanya kita tidak zaman. Doyan. Zamanmu itu setannya itu. Lu gawe karo rokok sak. Rokok apa? Rokok sak sembarang. Rokok itu. Maduro biasanya yang ikut. Maduro. Ora sembarang doyan aku ini sukon mana masalah. Orang Orang Rokoknya larang, jadi nomornya metune malah modus tau ya. Yo, aku di bengi lho di.
kayak telur mongko. Mau aku kan ngomong kan ngomong kan tuh tok persen 25% dari tok. Ini udah asal pasir. Yo, Kayak telur ini diterima. Nah, aku yuk gas. nah aku malah soyo beras. Selalu ngene. Iya, Tempatnya mangkat. Alap kan gak bisa ngomong. Padahal itu tekan dalam perinting mana ngompol di sini uangnya ya. Itu kan kita coba ini kalian apa? Coba nawani. Udah orang dewean. Ini baca buka. Wah, orang lete. Kayak kan mulai. Malah macam Aku lah. Kepoin kok ya. Sajen masa aja gue tahu dulu apa jadi dia pengen bercanda. Iya. Tapi kertas ini enggak ya? Gimana kertas karo sodelo? Sodelo. Petelok. Ya wis tak. Ya, Tadi udah terus. wis jajan kuwi jen. Tapi sih, ini jagungan kita nek mau ngene tak yo. Ya, Meju betul. Pak itu apa? Iya. Recovery mesti ya. Iya, Bapak. Apa tadi apa? Jajan. Yo sekirane Ya kalau enak, Orang nyalu wong sik lah. Tenang ae. Ya, tak sikono. Sikono. Cipok. Orang ini jajannya di Cipok Tengah apa nek WC sini. Wes yo. Coba asal. suwine lah. Yang kilo sabar dong. Mungkin jajan Amerika orang gila. Oh, ada di New York. Loh, hanya bisa seger di toko. dia nolak ini kan. Nama ini, yo tapi betul-betul sih. Kalau sih Kalau mikir mau aku, berani. Cerita dia pun, Dua terminal tak orang siapa? yang besar tuh. Katamu berani, kata Di mana? aku ini kau kata seperti jajan. Cahaya, tidur. Ini apa ini? Roti yang bener. Bolu. Terus apa? Apa lah? Terus dong. Ya, mau beli apa nam barang? mumpung enggak lah. Ini enggak lah. Orang dia orang. Kamu bukannya dina kantor piye? Bisa ada. Tapi jadi mana mau? Oh, anggur cekin kau bayar kayak Iya, ini gimana mau? Las daunnya mana mau? menurut setua malah minggu cair ya. Nongkrong mana? Uang mesti lah. Udah aku yang tahu dari malam Jumat malam Sabtu. Di mana pengetan? Ngulan lo. Nggak punya aja kan ya. Gua premara tukang jual. Malah tuh nah. Dekok kemudian ya nek lah. Bisa jadi. Wah, Kok nggak pegang? Sok. Nah, Ditutup masih gak kena. Saya kayak mau kejadian. Tak tambah biar begini. Ditambah naik. terus kalau mana aroma kita bisa. Bada aku, tidak bada aku. Bang apa ini? Gak orang kenalan apa ya? Udah kenalan toh. Ngeri yuk, ini kayak suara-suara tok kadang. Ada udindul. Kok suara tok? Lucu kertas ini Aku gue. ngomong di dia nih bro. Aku di ini kenapa pas sepi ya? Kan kayak mahar saja tok itu. Kayaknya aja. Oh, sama lebaran. Masih coba kanan bro. Romantis, romantis karo gue kan, romantis karo gue rokok mantu ya. Ini orang. Mahar yang mau banyak sendok mau. Ya jes aja hujan, nando aku nggak. Ngeklopok dulu pak. Ya sesuk ya. Berarti lu ngene Oke, kan kertas. ben magrib ae. Kertas karo sedot. Ya, Kalau Ya. ngene. Oke. Wong ini aman. Yo boleh dak yo. Piye? Jam 9 aku pakane. Yo. Ya misalnya lah. Lu beda yo. Delok apa? Iku Lu beda iso telu. Cek sapa? Tunggu tadi. Enggak, mau itu muter doang bocah iki. Yo. Siap, bos. Siap. Masuk ning lokasi. Kok tak Jam piro? aku di aneh ya wong nih, kalau jam 1. mau cawang boleh.
Aku tes. Lah apa lah tusuk baru lah apa? Ngene lho, iku aku mau demau maku ya aku. Padahal mulai kan mau. Mana wis gawe? Biasa. Ya. Wis kan. Bam, wah, bebas. Mlaku tunuk-tunuk ngene. Buaya celaka buaya. Ayo lah, sake maku. Gebret to. Yo, aku jemput tak. Tak ora. Alah. Besok-besok iki dolan nenek. Nah, balik sih yo ngancang iki lho. Udah tak terus sama-sama wae ora. Kau badannya gua. Ora. Ayo. Nek kowe malah kabeh. Nah, balik sih. Ya, pengen ada terang loh ya. Wis jadi. Tetap ya. Iya. Kadang Mas kadang. Enggak. Berotok. Ya, sisaan lo. Ya. Matur nuwun. Enggak, hati lo. Siap. Buat dia. Bocah ada buento. Kerjaan ini bego. Ide ya tenang. Turun naik Halo? Iki piye lah jebel ra do ngomongan ngono iki. Iya Yan. Kenang ndi? Ora aku mau ama mbok didono nggon WT iku sing ama nggon apa? Golek njaluk nomor togel iki. Yo nani kono ae nani tak parani. Etok kowe yo. Kowe nek kono ae? Yo tak parani yo. Yo Mas yo. Kalau. Ya. Telu. Rena iki lho nek ngarep iki lho ngarep toko bangunan. Yo iki kowe. Jangan durung tukerno kok. Aku iki ana acara. Piye lah? Sangene ayo gak anu. adono ya, adono enak. Iki yo, Yo. lurus ya. Iya ana pertigaan. Iku ngiri. Wis Rene iki. lurus terus ngasih pol montok iku ana pertigaan nah. Iku ambil nganan ya. Ini. Nah, nganan. Kowe iku lurus terus ana Yo. perapatan maju sithik. Kowe wis tekan tambak-tambak kowe. Berapane tabak iku? Ya iku tambak iku ana dalan setapak ngene iki nah. Iku menggok ngene set pas pinggir kali ya. Kowe ke nganan, dalan lemah. Iku titanine berupa apa? Yo pokoknya teko pol mentek kuwi sekitar 100 meteran. Mau nang kono ono yo kayak gedebok ngene ya. Jenderal. Gedebok. Wet berarti wet apa lewat gedang? Yo ono ning pinggir kali. Saya tak kok. Alasanmu ora mbok terno tekan kono lha apa? Aku iki ape nyanu. Ono acara. Apa nyelakno kowe iki ya? Wes yo. Aku iki ono acara luar kota. Yo, tapi ngene, aku rono ah. Kono ono apa-apa kowe tak calling lho yo. Siap. Yo, yo wis. Iki aku engko setengah siji pacar engko mangkat. Yo. Jadi bidang iku Nah, mau iki pokoke engko iki lurus sithik iki. Yo. tambah-tambah. Ya ngananke mlaku engko. Motor engko Wis mutir aku paling. Aku tadi sih yo. Nah, Suwon lho yo, engko nek ono apa-apa to tanggung jawab tak kabari kowe. Siap, ngono Yo. nek cepes julali. Yo, Bang. 100%. Oke. Bang, wes. Ya, di sini lho. Yo. Mesti tak kuwi ora tenan. Ancen sengaja. Tak dudono dalan sing rada wadu. Aku nebak tekan kono disiki. Tak guerap. Wes ino randang coba iki kok sak gedisian dekne.
ya wite. Gila, rene rian wite ne gila. Cek pakai batik sik mati. Parkir sae. Alah gerak langno, paling ndak ana wong nek kene. Iki lah rene anter-antere entar kene mau. Tapi piye 36 ora Alah gak apa-apa mau ben diucai bae. Iya. Gak apa golek iro kasine sae rene entar kono mau. Jajal. Iya, golek iro ya. Awe piye? Wis kadung kok nekati. Wis ben tapi awe yo. Ditenau. Pas saya apa-apa ae. Engko nek Tapi jarine mau kan ono wit gedang sing wakih pentingnya. Tapi digoleki sik nek kene. yo sik golek sik Gedang ae. iku sik dene kok gedang dene. Mulai. Ora iku lho. Waki ngono. Tapi gune ngene yo. Dia. Piye? Pengen tok tok. juga. Ah, ayo. Iya. Ayo. Ceklan. Apa iki rene rian wite? Gedang. Iku sik digolek dene. Kok apa dene? Oh jemuten den wong. Kok dibeli. Oh ti malah. Yo den kok ijo. Piye? Gak apa-apa nek bareng-bareng. Peneng enggak? Iya. Gak apa. Tekan manuk aku. Nek manukku ilang kok. Kula nuwun, Mbah. Permisi, Mbah. Niki Mbah nggih. Halo. Kula nuwun, Mbah. Ono bale. Kula iki badhe nyuwun. Nggih, Mbah, nyuwun nomor. Kula niku kepengin rencange kula, Mbah. Kencange kula niki wingi saking niki. Mriki. Asale entuk. Mulia le kowe le. Sesuk tombok. Bedo. Siji. Loro. Songo. Terus, Mbah. Niku laris, Mbah. Sesuk nek ora metu. Sesuke menah baleni le. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah, nggih. Wis, bali. Tenan iki. Iya. Percaya. Yo percaya sih nek ora ngait balen ae. Iya. Terus suwun nggih, Mbah. Kula pamit riyen, Mbah. Apa nang ndi kowe le? Lho, mantuk, Mbah. Mbah urung mbok kei sajen le. Niku pun Mbah klopo. Kopone. Duit mahare urung ana le. Aku ono sih. Iki karo santet. Iki parongan. Mbah, nek mahare niki tak dengeke sampinge degan. Nggih. Kula tindai niki lemah tidak melebat. Mulai le. Mulai. Nggih, Mbah, nggih. Bocah debu ana ruteke. Digue arep kok gampange ngono. Lumayan 100.000. Terus ini kok. Politik dhewe kene. Wah, astagfirullah. Astagfirullah. Ana Mbah, boten. Niki, Bang. Niki, Bang.